Tapi jadi anu Pak. Oh, no, mau tak mata ini sorry kopi teman. Oh, udah pakai anu teman. Eh, wong ate omah iki sing ngene iki. Duh, gegrem mek dikop mek sirah. Hah, buka makno iki. Aku jiko iki lho. Kok iso? Eh, kok iso? Kok iso? Kok jiko iki kok iso? Eh, kok. Kok rewel gere lek iki kok sok. Manut ae. Manut to, pera-pera. Terus kulinawer panas ini kok orang apa Pak Mbak Pak Toto jelas beda deh ini kok orang-orang kok bedanya ngopo lah ya gue bentar sih dong ngisar kan orang mati dia tarik nih ya ngomongin lo Ben ngomongin lo ya ah kino mah tak kop budi kucah ngarep lu bujunya menti kop ya sih iki obate kesel gitu. Ngono geben aku mesti kap kopir mos ta. Aku bisa tawani ya. Nek tawani aku bisa moho. Itu aku coba cicipin ya. Tak pengen kok ya. Saya pengen ikut dengan tapi Rai mau jual elek no le. Kok kuat cok. Rai ini jual elek no. Kok kuat cok. Duh, mang gelasnya tiba-tiba Pak Toto ini agak sampai ireng. Wayah tuh deknya ini langsung janges ireng. Nasi itu beda kalau makan wadah no le. Saya mau rasanya no. Oh, enak kok. Ora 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 minum kok. Ora kok perah barang ini. Kok perah. Banyak kelaran. Loro-loro penak kok. Dicoblos idom ngono lho. Ora. Derae ben metu kabeh. Lah sok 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 apa iki? Sok bulan sama sok bulan ngene kok. Cak, tebel gembundil ngoten ku, Pak. Paten le. Wis sinat. Apa? Gembundil mawon le, Pak. Ya iku ben kandel iki. Nggih, ora pesoro kabeh geger kok tadi. Tepenaan le iki. Bar geger di sik dikop iki. Ngarep. Eh iya. Pipine mesti mlentu kuwi lho. Kok. Kayak pe ngira-ngirang nang wong ya nek gelem bali. Ora gelem bali ora mlentu terus ya yo. Penak-penak. Iki cah wolu iki gering kabeh iki nek. Kayak legrek kabe bisa pergi nyemong dulu. Wah super guys jadi berano jadi berano mau terima itu agak cili kalau ini langsung langsung itu lah kerja. Apa?
masih kurang. Ojo aku kasih. Saya akan masuk telepon. Halo. Hah? Apa lah, Pak? Itu yuk. Orang apa? Kegerem kowe lape. Munggo aku mesti tanganku loro karo ning kene kabeh. Munggo aku terus munggo piye jeng kowe. Nak kok iso sing dina ora ora cah kok ngono penting menak lak wis kok. Enak ora? Boso. Berarti dicepi anu Pak. Ora mau tak mata iki sore kopi Mas. Ora kuake anu ta. Ya aku bagus ya. Ah, gerak-gerak mati, gerak mati. Mas aku gerak-gerak bener.